Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Mbayu Family. Selamat ulang makin berkaya sih. Kini apa nih di bok? Pergi. Pergi apa nih di bok? Golek sarapan. Nang Mbak. Udah Dewi tak telepon. Nah. Dek, tak kirimi sarapan. Oh, enggak, Mbak, harus dikirimi dulu. Oh, dikirimi dulu. Jadi, ini pemirsa. Mm-hmm. Kayak ibu pemirsa. Jadi, mm-hmm. Nek siang sampai sore, mm-hmm. Kuih ben Bu Yuni karo Intan. Mm-hmm. Engko, Bunda Dewi. Mm-hmm. Bagian malam. Sesuk repa orang oleh mulai ya, Bu. Hah? Hidup akan betah-betah pulang. Hmm. Yang rumah sakit tidak penak. Hmm. Hmm. Paling penak ini. Hmm. Di rumah ya, Pra. Heeh. Bukrayo kan? Ini libur 2 hari pemirsa. Yang malah libur nih malah. Tidak apa-apa sih. Mungkin makan masih capek. Tidak apa-apa susah nak. Tangannya rusuh susah. Kau nyelak anu ikra emaknya. Ih, bukannya tak syuting beneran. Iki lho Bu sapune. Iya tak tok ora ngono. Ora ana ikrak, aku kan nilai ikrak sing kono. Abis buka warung paling ya. Mbah Bi. Mbah Bi ki jenenge ibu e ta. Oh, ibu e. Thank you.
Ya, ini mobilnya Mbak Tata Janeta pemirsa ya. Bariki ibu nunggu nih repa aku melok ya. Sebentar nunggu airnya ya. Tapi engko intannya melok ya, Bok? Ya jelas lah, apa itu diri. Kayak pemirsa me Pak Lara tak dudono pemirsa. Lewat kene. Ya, ki ben ro pemirsane. Ki omae. Pak Lara ya Bu ya Bu. Pemirsa. Iya, nganu disapai. Sudah. Hai, pemirsa cepet sehat. Yo, ngono. Ngene lho. Iya, yo. Carane ngene lho. Sret. Doakan Repa cepet sembuh. Awake ndang sehat dijak nge-gym, olahraga ngono iki. Ngono. Meloke Pak Lara aku. Yo, ikut Pak Lara. Yo, yo. Ikut. Aku bini sawah cilik pemirsa. Bini sawah cilik. Aku pengen koyo aku yo pas numpak pesawat kalau mbak pramugari to. Iya. Wes, ya lanjut lagi tak kumpul. Iki dhewe alon-alon iki yo. Lah yo ora iso nek instan. Oh malah sakit. Maksudnya nek diete salah jadi sakit. Kudune alon-alon, Bu. Ibu nyapu ibu tak kuping sampai ibu. Mbak Tata kasih malam kumpul di sini ya kan. Sampun sehat. Sehat selalu nggih, Mak Pah. Ya Allah. Intan lu langsung nomor 1 ya HP. Padahal niku lho, Mak, roti bat nyamuk, Mak. Nggih. Gak sido pemirsa dene tak jak tumbas sarapan ora gelem. Mak, Bu, aku maaf ning omongane. Wis, sik. Mamawan ya, Bu. Nggih. Jadi, apa sih kan kamu Intan habis ke rumah roti. Pinjang. Asumnya ketinggalan tuh sih, Bu. Tersek. Wah, ini pindah nih. Santan. Nggih. Aku nak kene iki gelem kok ngeteri tempe sedelok, cendhal kono. Dicendhelke, Mak. Ya bari iki lah, bar kok kene tak dipokno sik. Cendhal tempe lanjut beli Mbak. Mbak apa dadane? Roti bat nyamuk. Donat. Oke, donat. Tak dipokno sedelok. Nggih, nggih. Donat. Mbok buntani yo 10. Iki Mbak. Donate. Pas. Pasti di suara kasar. Semangat tuh. Lanjut. Nggih, Mak. Tomate, Mak. Limau sama apa, Mak?
tomat kuwi Mbak Kartini tomat iki lho banyak tomatnya iki lho nggih wonten iki pas larang lho tapi api nggih lho niki bosnya nek winginane setunggal kilo e 20.000 lho nggih nggih wes ayo yes telu larang nggih kerjane 3.000 22 Dua. Bubur kerut. Ya, oke. Okay. Saya tak nanti di anu. Dicantelna tempene. Iki langsung. Iki wis dua-dua sak tempene sak jajane. Nggih. Mbak anbu nyambel. Dalem. Biasa mawon nggih. Nggih, nyambel terasi biasa, Mak Pa. Ayo. Monggo, monggo, Bu. Tak candela lho ya. Nggih. Siap. Ala kono diundang. Nggih, iya ayo masak. Nyambel biasa. Es bar niki kula tak langsung teng rumah sakit, Mak. Repa teng rumah sakit, Mak. Trombosite mudhun niki tapi alhamdulillah dicek wingi niku pun naik oke. Normalnya kan 150. Lah Repa 135. Mungkin pun alhamdulillah berangsur-angsur naik oke. Medun tapi kan mboten kuatah medune ngoten lho. Nah, cobaan. Nggih. Awake lara kabeh. Dadi kula nek sing siang atau sore mengke sore ngantos nganu Bunda Dewi ngoten napa. Ayo Intan. Intan kenapa kamu belum tersenyum? Senyum dulu ya. Gak nek donat jere. Intan nek gak tersenyum, gak nek donat jere. Donat. Sabar ya. Ayo. Ora tiba nyamuke ora. Lah nggih. Dalam geng, eh mak, geng. Nah, ini mak mau bikin sayur asem. Iya. Sayur asem, mersa. Aduh, pelas. Oh, demel aduh, pelas riet. Wong Intan mak mboten nangsal dilebetke mesin nok. Sarapan donat. Ya. Cepreneh. Kok kene ndok ben ketok. Kok kene sedek ae. Ibu. Kaos internet, kaos putih. Dikasih ibu yang dari Pati itu loh dok. Dari Pati. Satu lali ya kesini. Satu lali, ini lali dok. Pak Pati kalau pas acara kalau ini ngerang kalau festival kok festival ya? Haul senang ngerang kalau Mak teh kok mak Mak yang juga teh eh? Mak yang juga teh iya mak yang juga Napa mak? Napa kalian mama? Gak sedoyo mawon mak, makanya di gede dadu senangannya kita mau temil mau tempat nek bakwan jago ini kok enak lebih mateng atau niku lemak wah enak eh gede Mbak Kartini ini nek pun duki mriki akeh dagangane sing pun 2 telas Materi yuk, sampai nih sih kita ngomong gitu. Langsung deh ya aduh. Ki, mereka jam 8 pulo. Mboten menika mawon. Ternyata nggih, ngoten niku 50, donat 50. Nggih, donat 50, terus nggih, putu ayu 50, terus nggih, 50, nggih. Intan dah ambil. Ini apa ini? Ini. Iki roti yang kresek. Iki lho, arah sini lho. Taruh kene lho, kok repa. Nah. Pastri. Oh niki sing gedhok niku nggih Bu. Nggih, gedhok. Sentiling apa kok. Nggih. Donat 50. Nggih, donat 50. 50. Nggih. Ya ta napa lagi. Nggih, Pak. Besok kan sawu. Niki arep marem nggih Bu nggih. Nggih. Arep marem kalih lemper. Nasi oseng pindang, yeah. Nasi oseng pindang. Niki napa nasi urap sambal teri. Nasi urap sambal teri. Nggih, yes, tan nyoba tan, nasi urap sambal teri atau nasi enggak muak, enggak muak. Apa dah?
Sudah enggak mau double lagi. Enggak mau double. Oh, berarti. Niki engkang gurih, Bu. Iya, resto yang 1500. Iya, ambil ta. Heeh. Eh, kana. Iki sing gurih, niki Nogosari. Ya udah, taruh kono ae. Oh iya, bakul satenya udah mantap. Lagi. Ya. Oh, ini banyu udan apa banyu resep? Duh, masuk banyu udan tak kok kono. Ya banyu resep nggo minum. Duduk, intan duduk nek minum duduk. Carane duduk, sing apik duduk. Wong ya banyu resep kok darani banyu udan ya pemirsa. Sing antri sik. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok darani banyu udan lho. Enek perjalanan-perjalanan kudu ngombe kan enek banyune. Iki digawakno jajan pasar, sebar iki tak tumbasno. Sarapan yo, njaluk dibungkus pemirsa. Mangan jajan dhisik entar. Bola, wis mbok review nang kene. Iye kuwi, review dak ning dalem iki ya lah pemirsa, pemirsa. Saya mbok senengi sing iki. Sik mbak ayo suwi. Duduk anduk nek mamruk. Ngeleh pemirsa. Mau wis mam donat lho ya. Iya. Ki mang yo aku pengen melok Pak Erara. Oh, edim. Ki lo sangune pemirsa, dene sangu jajan lho pemirsa ki lho. Ki yo sangu jajan. Soale cilik no. Iya, wis ta. Kita lihat saja dia pengennya ngejim, pengen ngejim. Kuat bertahan berapa waktu. Nah, engko nek paman yang sedih lho. Tak semangati, wes emoh atau enggak semangat lagi, ya itulah Intan. Jimmy yo terus ya Bu. Iya, untuk badan sing sehat yo memang harus konsisten, ngono lho. Oke. Cek antri pemirsa iki di samping ngombe, di samping makem jajan. Wah, semangat pemirsa. Iki lho roy karo Pak parkire. Mbon to ta bungih. Nyuwune sayur asem iki mampu merasa. Ada apa oke. Daftar dokter-dokter ini. Wis masuk dulu. Kita kan jalan jangan rasa kena apa orang dulu mangkok. Kita ambil uyuh ke plastik itu. Gak popo juga. Bu, aku sayur asem aja bu, seger aja. Di apa gelap apa oh iya mana ya oh, apa pemirsa menggok sih oke lelah aku nih bener tui kiri kanan wis nyampe Dek Dewi, untunge iki adikku kok ya pinter, cerdas gawakno piring. Iki lho Dek sayur asem pintar. Jangan asem mbek sambel. Mbek opo kuwi mangke nek sampean iki aku pernah apa nih mbek mati kok ana pecel iki yo. Lah yo dia Dek pintere ra kaprah Dek. Dek. Iya lah. Nah, iki lho Dek nasi campur mbek Dok Dadan. Nek mau ngono. Intan pengen sayur asem. Pangan kuawan nek ngono. Heeh. Iku sing kuawan. Pangan kuawan. Duduk ana. Intan makan anu sayur asem sing sayur asem. Iki lho, Dik. Nek jangan asem iki lho. Lho, iki. Nek sayur asem. Lah iya ngene intane dikak bot. Sama sekolah, Dok. Iki punya Intan, Dik Dewi. Kene, Dok. Kene mam nang sarapan. Sama nasi apa nak jadi? Repa orang macam ni. Repa karena ambas batu. Tapi dek bengi so bubuk yang nyak kor adik Dewi. Yura mbak om dek elok panas. Iki mah dipangan nopo boleh? Nopo? Kambing ini rusak. Paling serenden. Wes internet yang maam. Mungkin tak mau dulu ya pemirsa. Udah jangan cuci tangan. Sebentar
Apa dek jelek apa? Iya sih tak nyapa mbak ikan. Oh, iki anu jajan pasar dek ndi mbok kek ndi nduk mangko. Iki lho jajan pasar. Iki lho dok, Pak. Sayur asem pemirsa. Wes, wes. Iki lho dek. Nek repa iki lak ono dek. Ada tisu sik dek. Tumpah dek. Cukup rapi sudah. Tisu sik. Tumpah dek. Tawani ya, dok. Hmm, iki lho pemirsa. Dek sayur asem. Ayo, Dewi. Iya, aku sama mbak Mani, mbak. Aku sama ikan. Ijin, mbak. Biar rasanya gitu. Sama jajan. Sama-sama, ambil jajan gitu. Dik, mah, aku tak pesan lo jajan. Gue jemah berkah. Itu enggak. Karena aku apa tak masak lo, pemirsa. Karena gak sesuatu hal. Repa sakit aku nek esok kan melok-melok ngewangi Dik Dewi menunggoni ngono dadi untuk ini tak apa untuk cuma berkat tak pesen ke jajan ae. Bismillahirrahmanirrahim pas kok campur meneh Dik nek meneh Dik. Bu Yuni kok malah maling juru rumah sakit. Bismillah, kita bar dipel karo petugas. Cendela aku dibuka terus wong proti. Wes bismillah. Kuman-kumane padha mlayu. Enak jare masam lho. Enak lho. Iki ana sendok ya. Kok usah sendokan, Dek? Entar sendokan ya. Entar sendokan, Mak. Lho, kok sendokan? Aku gak sendok itu. Bulan dok ibu gede nih kain dok dok. Ibu mau. Sama-sama. Nanti gue ini ya dok pak. Iya dok pak. Orang pedes sama dok. Bu susah aku cano ini bu aku ini. Sangat asem. Iya. Ambil sambil ambil kurang tempe tahu. Dok. Dok. Oh nah. Sayur reaksi enak deh. Monggo, ya. Mbak Isti, monggo. Mbak Isti mau makan. Mbak Ratna. Mbak Isti mau makan. Mbak Helen, Mbak Helen, Mbak Nuna Indul, Mbak Isti. Mau saya ngaku Pak Kamal, nek urung sarapan piye nek kerja. Dihimpun pemirsa konten hari ini ya tunggu nomor yang terbaik untuk jenengan semua semoga yang sakit lagi pari kesembuhan untuk pejuang garis dua semoga segera diberikan lamaran yang saleh dan saleha. Kuna apa mana? Kuna apa sih? Tolong menit kan? Masih nang tutup kan? Cek. Cek. Rasa naik yuk. Cek sedih. Rasa naik. Sambil kuning kental. Mau mie. Oseng tempe lembu hijau. Harus. Lalu jaga kesehatan ya pemirsa. Tutup assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Matur sembah nuwun untuk pemirsa yang selalu berbagi ilmu. Bu, itu Repa diminumi madu angkok. Angkok, Dek. Angkak. Dibikin ke jus jambu, nggih, sampun. Minum air putih yang banyak, nggih, alhamdulillah. Pokoknya terima kasih, nggih. Berbagi cerita, berbagi pengalaman, berbagi ilmunya. Itu loh.
Ayo, nah, ya. Nah,